بسم الله الرحمن الرحيم وقال لن دعو سبا الله تعالى مهلور سبا الله الذين يوم أكه يجتاني بونكان قد ندعي سبا الذين كبائر الإثم إن gede medusa wal fawahi salam ing ngoten nggih penggawe Allah ilalama angin pemaidu dadi dosa sing dipaidu niku nggih nggih dosa cilik kejenenge ilalama niku ngoten maksudnya niki susunan kalimat niki dereng anu dereng rampung cuma ya jenenge dipedhot teng mriku wong buta iku nerangno alladzina yajtanibuna kabairul ismi wal fawahisha yaiku wong-wong sing padha ngedohi dosa gedhe ilalama nene dadi sing cilik niku ora gelem ninggalno sing ditinggalno sing gedhe tok lho ngoten niku jek dilem Gusti Allah ngoten lho maksude cara diucapno ngono ya jebotan sing cilik ngono wong-wong anu kan ya wis ora nglakoni dosa gedhe kok ya lah lah sing cilik disebuti Gusti lah jebot sing cilik illa mamah dadi maksude niki namung di dipedhot mriki ayat niki mergo kurbuto nerangno nek pancen eneng dosa gedhe eneng dosa cilik teng mriki istilahe digawe napa lamam alamama sing dhewe mung digawe istilah sayiat sayiat wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-shalawatu utawi pira-pira salat al-khamsu kang 5 wal jumatu lan salat jumat ilal jumati temu kemarin salat jumat maneh iku yukafirna nglebur apa as-shalawat ma ing dosa bainahunna kang ing dalem antarane as-shalawat ini cek tunibat lamun dendoi apa al-kabairu dosa gede hati ini kan ya wis jelas nih. Ini cuma nek eneng sing dawuhna kala wau rame dosa cilik dosa gede ki rame pokoke mulayani Gusti Allah niku nggih gede lah niku kan tinjauan sangka sufi sing asli dadi ya maksudnya wajar ngoten duwe pendapat ngoten niku mergo wateke wong bareng ngoten niku kan ngoten wateke wong niku nek kadung gelo kan ya sakti ngoten ya ya dadi gelo nuwun lan nek rapat tak gelo antene ya seneng niku nggih modele di anake nuwun mendah ya alah biasa lho ngono lho niku sing napa niku lho laso wirata wala kabirata ngoten niku wa fi lafdzin akhara lan ing dalem lafal kang weneh kafaratun yaiku nglebur lima maring dosa bainahunna kang ing dalem antarané shalawat illal kabairo angin dosa gedhe maksudé manggone hadis liya niku as-shalawatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ati kafaratun ngoten nek sing hadis niki wae lak yukafirna waqad qala lan teman-teman dawuh sallallahu alaihi wasallam fi ma ing dalam hadis rawi kang riwayatake ing masapa Abdullah bin Amr bin Al-As al kabairu utawi dosa gedhe iku al israku nyekutake billahi ing Allah wa uququl walidaini lan wani wong tuwa loro wa qatlun nafsi lan mateni wong wal yaminul ghamusi lan sumpah palsu dawi Abdullah bin Amr bin As jadi sahabat niku mergo kathah sing sami kok Kanjeng Nabi kepin kan dawuh apik-apike jeneng niku Abdullah malah Amr bin As dia anak dijenengno Abdullah Mas'ud dia anak dijenengno Abdullah Sayyidina Umar dia anak dijenengno Abdullah tapi ya terusan yo kudu digandeng mbek wong tuane dadi dadi ben beda Abdullah ibn Amrin Amr bin As sing niki Abdullah bin Amr bin As. Dan anak Sayyidina Umar biasane Ibnu Umar gak ning wawune. Ngoten. Dadi dawuh Abdullah bin Amr ora bin Umar bin Amr bin As. Niku dosa gede kuwi nomor 1 musyrik, nomor 2 wani wong tuwa, nomor 3 madani wong, nomor 4 sumpah palsu. Ngoten. Niku diarani ngoten. Jadi
beda pendapat niku wis jaman sahabat mula niku mun biasa. Ngoten niku sahabat liya ya ora ngarani kok papat iki ngoten. Niki wae napa? Musyrik, wani wong tuwa, mateni wong sumpah palsu. Kur papat niki. Jenenge Abdullah bin Amr. Wah talafalan pasulayan sopo as-sohabatu sohabat wa tabi'una lan tabi'in fi adadil kabairi ing dalem wilangane dosa gedhe min arba'in awit sangking papat ila sab'in tumeka maring pitu ila tis'in tumeka maring songo ila ifda asyrota tumeka maring sewelas. Maksudnya ini para sohabat dhewe niku umpama ditakoki wong isorane ditakoki santrine niku nggih beda-beda. Yen mulo beda pendapat niku wis biasa. Gitu. Tapi ora terus digawe genting kaya saiki ngono. Wis biasa. Dadi dewe Imam Ghazali sahabat niku ana sing ngarani dosa gedhe niku ana ning 4, ana sing ngarani ana ning 7, ana sing ngarani ana ning 9, ana sing ngarani 11, ana sing ngarani sak dhuwure. Faqala mongko dawuh sapa Ibnu Mas'udin Abdullah bin Mas'ud hunna utawi kabair iku arbaun ana papat. Wa qala lan dawu sapa Ibnu Umar Ibnu Umar hunna utawi kabair iku sabun ana 7. Wa qala lan dawu sapa Abdullah Abdullah bin Amr Abdullah bin Amr niki wau. Hunna tisun niki wau berarti nek ge wau wonten papat dawe Ibnu Amr niku nggih pada waktu tertentu ngeten. Pada waktu tertentu jambake dawuh ning songo lha kok ora padha. Ya mungkin sing songo niki cara ngoten kan ketika itu betul-betul dihitung lah sing ning papat ning ketika itu hanya serampangan. Wa kana lan ana sapa Ibnu Abbas Ibnu Abbas Abdullah bin Abbas iku idza balaghahu tatkalane tumekahu ing Abdullah bin Abbas apa qaulu ni Umar dawuh Ibnu Umar al-kabairu sabun al-kabairu utawi dosa gedhe iku sabun ana 7 yaqulu dawuh sapa Ibnu Abbas hunna utawi kabair ila sab'ina tumeka maring 70 iku akrab luwe parek minha katimbang saking kabair ila sab'in maring 7. Ngoten. Ibnu Abbas niku nek krungu dawuh Ibnu Umar jere desa niku kur 7, desa gedhe niku kur 7. Ning santrine kondo nek dawuh Ibnu Umar niku kok ana 7 terus desa gedhe niku. Ibnu Abbas niku dawuh desa gedhe niku iso-iso perek 70 ngaten niku anane dhewe ya desa gedhe kuwi le iso-iso perek 70 ngaten. Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Abbas marotan ing dalem suwijine ambalan kuluma utawi sekabehane barang naha kang negah sapa Allahu Allah anhu sanging ma iku fa huwa mengko utawi ma iku kabiratun gedhe. Wa qala lan dawuh sapa ghuliyane Ibnu Abbas kullu ma utawi sekabehane barang au ada kang ngancam sapa Allahu Allah alaihi ing atase ma binari kelawan neraka fa huwa mengko utawi ma iku minal kabairi saking dosa gedhe. Nek niki rondo penak pokoke ndi-ndi ana ayat sing nerangno nek nglakoni ngono kuwi bakal mlebu neraka. Dadi yang memang resmi diancam oleh neraka itu dosa besar. Dengerane ngaten.